Marulan. Kowe milih sapa nggo? Milih sapa? Aku golek rondone sing anu sing ki gedhe ki entute ambune mak. Wah. Kowe arep golek rondo neh. Enggak. Tak omongne anakmu ikan lili. Ngawur. Iki lho masamu ki lho, iki wis rampung to? Wis rampung to rampung. Paran jalan rampung karena apa to? Ngene iki mung cuplikan cah cilik-cilik iki ben ngerti. Oh, Minak Jinggo ki suarane kaya ngono kuwi. Damarulani kaya ngene iki. Tapi kencana wungu ya rada seksi. Ora ngene iki. Iki gasinge kleru. Enek iki. Enek wayange iki. Apa? Bar kudanan dadi dibeber. Lah iya, apa meneh mari ngene awake dhewe kudu matur nuwun lho karo Pak Nanang. Pak Nanang. Matur nuwun iki tenan lho iki. Guyon macan sesuk iki yo tanggal piro prei. Main. Rumah prei poso. Lah kowe poso pertama poso kowe goleki sapa? Lho, jelas ya goleki. Apa kuwi jenenge pahala? Lah, kowe tau poso ora? Ramadan tiba. Ramadan tiba. Sing mbok goleki apa?